Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku kabeh kelas gangsal SD Muhammadiyah Gresik Kompleks sing tansah Bu Ambar tresnani lan sing tansah tetap semangat sinau lan ora lali tansah njaga kesehatan, njaga protokol kesehatan nggih. Alhamdulillah kita sudah ketemu lagi. Kita sudah sampai pada ulangan pitu. Nggih. Sebelum belajar, kita berdoa dulu yuk. Supaya kita diparingi kemudahan dening Allah Subhanahu wa taala. Berdoa akan belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Ya Allah, tambahkanlah hamba ilmu dan berilah hamba kemudahan untuk memahaminya. Amin ya. Sampun siap sedaya LKS-nya. Nggih. Nek sampun siap, mangke sampean sedaya buka kaca 32 ulangan pitu. Sampean nyimak Bu Ambar maca. Bu Ambar akan membaca sambil menjelaskan. Nggih? Siap? Oke. Ing ulangan pitu iki ayo nyinau bab wayang. Malih rupa dadi wanara. Malih rupa itu berubah wajah. Ya, malih rupa. Ing kayangan Suralaya ana pangamuke Raja Kapila amarga dheweke njaluk widadari sing aran Dewi Windradi ditolak dening dewa. Para dewa ora lali. Para dewa ora lila. Ora lila itu tidak ikhlas. Yen widadari dipek bojo karo Raja Kapila sing wujude wanara. Nanging ora ana dewa sing bisa ngalahake Raja Kapila. Mula banjur nyeraya Resi Gutama saka pertapan Grastina. Raja Kapila ketaman pusakane Resi Gutama sanalika wujude malih dadi tlaga wisa sing diarani Tlaga Madirda. Sabanjure Dewi Windradi diadhiyahake marang Resi Gutama. Senajan abot ninggalake kayangan nanging Dewi Windradi kudu melu lan dadi garwane Resi Gutama ing pertapan Grastina. Resi Gutama karo Dewi Windradi duwe anak telu, yaiku Anjani, Guwarsa lan Guwarsi. Ing sawijine dina Guwarsa lan Guwarsi ngerti yen Anjani duwe dolanan wujud pangilon ajaib. Pangilon itu kaca anak pangilon ya, ajaib sing diarani Cupur Mani Astagina. Diarani kaca ajaib amarga isine donya bisa dideleng saka kaca mau. Dibilang kaca ajaib karena seluruh isi dunia bisa dilihat dari kaca tadi. Usanane bocah telu padha rebutan barang sing digawa Anjani. Resi Gutama takon marang Anjani, "Saka ngendi kok kowe cupu Mani Astagina mau?" Amarga ora ana manungsa sing duwe barang kaya ngono iku, kejaba Bathara Surya. Mula Resi Gutama banjur nakoni Dewi Windradi. Dewi Windradi ora mangsuli, nggak jawab pitakone Resi Gutama. Amarga nalika nampa kenang-kenangan iku saka Bathara Surya diweling. Ora kena diandarake sapa wae. Resi Gutama muring-muring. Cupu Mani Astagina dijaluk lan disawatake ing angkasa. Dilempar ke angkasa.
Dene Dewi Windradi ditakoni kok meneng wae. Lanjut kaca sakwalike. Kaca 33. Mula Resi Gotama banjur muni, wong ditakoni kok meneng wae. Kayak kaya tugu. Sanalika Dewi Windradi wujude owah dadi tugu. Ya. Setelah Resi Gotama berbicara gini, wong ditanya kok diem saja kayak tugu. Langsung Dewi Windradi berubah jadi tugu anak-anak. Bocah telu padha mlayu nututi playune Cupu Manik. Pranyata playune Cupu Manik nyeblok ing sajerone telaga Wisa ing tengah alas sing arane Telaga Madirda. Amarga kepengin ndang oleh Cupu Manik mau, Guwarsa lan Guwarsi disi-disian nyemplung telaga. Dene Dewi Anjani ora wani nyemplung. Ya mung trima ana pinggir telaga, sikile dicemplungake telaga, tangane nyawuk banyu telaga dienggo raup untuk cuci muka ya. Ora ngerti sangkan paraning dumadi Guwarsa lan Guwarsi. Jedul saka njero telaga owah wujude manungsa dadi wanara. Dene Dewi Anjani sing owah dadi wanara. Dene Dewi Anjani sing owah dadi wanara ya mung perangane awak sing kena banyu telaga yaiku sikil, tangan lan raine. Sawise dadi wanara, Guwarsa arane dadi Sugriwa, Guwarsi dadi Subali. Wanara itu kera, anak-anak wanara itu wujud wajah kera, monyet. Bocah telu sak sedulur mau padha getun, amarga duwe sifat serakah, kepengin duweni barang sing mesine dudu duweke. Ngerti kedadian kaya ngono mau, Resi Gotama kandha marang anak-anake, yen kepengin dadi putri lan satriya maneh kudu gelem tapa. Dewi Anjani diutus tapa ngodhok, tegese tapa ing jero banyu. Ora oleh mangan yen ora ana panganan teka dhewe. Guwarsa kudu tapa ngidang, tegese urip kaya dene kidang, mangane gegodhongan. Dene Guwarsi kudu tapa ngalong, tegese tapane ana ing dhuwur wit kaya kalong, kelelawar kalong itu ya. Nah, niku wau cerita tentang bab wayang, yaiku malih rupa, berubah wajah dadi wanara. Wanara itu bahasa Jawanya bedes sana ya, kethek, monyet. Nah, ing kotak iki ana penjelasane sing angel-angel mau, malih rupa berubah wujud. Kayangan Suralaya panggonane dewa. Lila ikhlas. Wanara kethek to monyet. Ya. Lan liya-liyane. Nah, saiki sing kaca 34 ana unsur-unsur cerita, unsur intrinsik yaiku ing tema paraga utawa tokoh, alur critane, latar, amanat. Nggih. Itu adalah unsur intrinsik dalam cerita tadi, yaitu temanya apa, paraganya tokohnya siapa saja, alur ceritanya bagaimana ceritanya, latar itu kejadiannya, amanatnya bagaimana, maksudnya rangkum inti dari cerita itu bagaimana, pesan, amanat pesan ya. Kita buka lagi halaman 35 anak-anak. Sampun halaman 35 kaca 35. Sing C ngenani bab amanat jroning cerita wayang malih rupa dadi wanara. Jadi amanat dari cerita wayang tadi yang berjudul malih rupa dadi wanara. Yuk diwaca maneh nggih. Sawise paham critane lakon wayang malih rupa mau, malih rupa dadi wanara ing dhuwur mau, mesine wis bisa ngerti pesen-pesen moral sing bisa dicupuk. Setelah paham cerita wayang berubah wujud jadi monyet,
di atas tadi mesinnya kita sudah mengerti pesan moral apa yang diambil. Yaiku siji, wong sing temen lan nindakake penggawean kanthi ikhlas bakal ngunduh asile. Orang yang betul-betul mengerjakan pekerjaan dengan ikhlas akan mendapatkan hasilnya menyenangkan. Contoh, Resi Gutama sawise menang perang oleh hadiah widodari. Loro, wong sing seneng gawe goro-goro bakal nampa walate. Orang yang suka membuat gara-gara permasalahan akan menerima akibatnya anak-anak. Contoh, Raja Kapila senajan sekti bisa ngalahake dewa nanging bisa kalah dening Resi Gutama lan malih wujud dadi Tlaga Wisa. Kaping 3, wong sing ora jujur bakal nampa akibate. Orang yang gak jujur menerima akibatnya juga. Dewi Windradi ora jujur. Sapa sing menehi cupumane Astagina mau? Pekasan disabda malih dadi tugu. Sing 4, wong serakah uga bakal rugi tembe mburine. Contoh Anjani mau sasedulure kok upama ora serakah kepengin nguasani cupumane mestine ora bakal malih rupa dadi kethek. Nah, niku wau amanat jroning cerita wayang malih rupa dadi wanara. Sakniki tugas sampean garapen Gladhen 1 wangsulana pitakon ngisor iki halaman 34 diisi sing bener. Nek sampun jangan lupa kirim ke guru kalian masing-masing dan harus dikerjakan ya, jangan sampai tidak mengerjakan untuk mengisi rapat kalian, nggih. Oke, saya ulangi lagi. Tugas adalah kerjakan halaman 34 garapen kaca 34 Gladhen 1 nomor 1 nganti 10 dijawab terus dikirim melalui WA. Oke. Terima kasih anak-anakku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.